baru. Masih minta lagu apa jenengan? Ah, niki yang kagungan kersa niki, monggo jenengan nyono apa niki? Sing sembarang nggih. Ayo Mas Agus. Diparingin bokong sing ngomong Agus. Cocok nggih, lho cocok nggih. Ka cocok kalian kahanan. Monggo. Bokong semok ya. Goyang lagi. Bojo wayuan Mas Agus langsung bojo wayuan Mas Agus. Ya. Jas, goyang. Ayo Bu, goyang Bu. Napa? Oh, inggih. Inggih. Iya Mas. Ayo goyang goyang. Sia si harga baru. Kowe arep pajak roninga. Ayo goyang. Sopo ora pengen ngodan ngomongan. Ayo. Wayo boket turunan. Iwake sepet
sugeng dipangan codot timbang burung ngalung duluku pedhot kadang sawi enake urip apa hati iki estunipun kanggo rika kadang iki sajane kepele-pele yen ra percaya bedhak dodo iki ngalung duluku pedhot percaya bedhak dodo iki. Injih, Bapak, napa niku wau Abah? Oh, injih gelang kalung kalian luntur, nggih. Gelang kalung, maaf Bah, lupa. Monggo, gelang kalung kalian luntur. Inggih, pun niki sampai lekok. Yo, goyang lagi. Sri Asi Argawan. Iya, Munci Mega. Kalung sing tak tampa ngilingake jemene semono nalika piyen-piyen tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pingin
kalung dadi saksi muga sliramu tak bakal ngedani wiwit donya nganti akhir tuwa ayu sing tak pikir-pikir gelang kalung putur yen luntur wenterane Gentasan nggih, nggih. Nggih, niki saking bapak nyuwunipun kaju kuning nggih Pak nggih nggih. Karikan apa? Nggih kaju kuning Mas, heeh.
Tapi gunung padang bulan. Rokok linting dhewe senang
ambekan nggih Pak nggih, sabar nggih. Gantosan nggih giliran. Niki wau wonten pamundutan tetanen kalian Kerajakan Banyuwangi. Karo apa? Kali rondo gantungan nggih. Ngapunten Pak Bu nggih, mboten sempat tepangan niku wau. Halah langsung digerutuk Bu nggih. Panjake gak iso ambekan. Apa iku mang aku ya lali cak cun padha ae aku ya lali. Tetanen nggih, monggo Mbak Rin tetanen nggih. Monggo Mbak Rin disapa mriki nggih. Iki wilujeng dalu kagem warga Cek masyarakat. jut, cek. Tetanen Kang Mas. Tetanen. Yo padha macul ngarep sawah dimen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nganggur. Pekarangan tegalan uga nang sawah. Den pepanenan kanggo tangan turah-turah. Aku sangrewangi suket dipeputi rabak karang lali hamba kabeh mati tanah situ iki panci lamci nawi yen nanti tersutin Ayo Mbak Iri. Yo padha macul dimen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nganggur. Pekarangan tegalan uga nang sawah. Yen pepanenan kanggo pangan turah-turah. Aku sangrewangi suket dipeputi rabak karang lali hamba kabeh mati tanah situ iki panci cinawi Asik. yen tadi parasutin tansah hampir kai. Kerajakan Banyuwangi. Kerajakan Banyuwangi Rondo Gantungan. Mas Agus, ngono-ngono. Putus pokoknya. Masih bareng Stria si Arga bareng Wujud rondo gantungan. Vina Musik. Yeye Production. Sing
Tapi kula mas mesti kolaras sampun dangu ditinggal wong lanang kula teki cek rondo kantungan pun pisan nanging kurang makanan
nggih. Oh, satu lagi. Perawan Kalimantan terakhir Mas Agus nggih. Ngapunten nggih. Satu lagi perawan Kalimantan. Rino wengi tansah kelingan. Rawan ayu Kalimantan, pantang kulit tak sayang-sayang, koyok kati wong kedangan. Jempedak Mas cucu nongko. Biyen cedak ora wani kondo. Ning apa sliramu lunga, tinggalmu lera kondo-kondo. Ku bingung, Ya Mas kena wani nambung, koyok kati wong linglung. wangi-wangi banyune saku, tak rewani atus kumpul. Tresnaku ra bakal halo, tak enteni yen Mas Depuro. Yo, Aduh, aduh, hatiku rindu. kanan panas bulan, Neng tanah, seberang. aduh, aduh, hatiku rindu. Kemasku mulai kowo gandengan. Ayo. Ke banyu Kalimantan sing tau sayang ngelingi nalika biyen kenalan. Nggih, keranten jaring dalu mila disoro gini-gini campur sari Sri Asih harga baru ditutup kanthi semangke mbok belahan kirang langkung ngangge dalem lados nyuwun ageng pangsami kandidatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.